Padalang nyuwun sewu. Padalang nyuwun sewu. Bu Kesi. Oh, istriku tersayang. Lah aku krungu Padalang. Jenengan mirengaken bojo kaya ngono ngrayu Mbak Elisa. Rungokno tangise atiku. Nonton wayang ning mburi kelir. Cakep. Pak Cahyo sayang, cintaku padamu tak pernah berakhir. Nonton wayang ning mburi kelir nguyuh. Bukesi sayang entukno aku wayuh. Keprok parun biasmu. Sik Pak Gareng saka Pacitan luwih dhisik men jumeneng. Ya, tumrakke prau. Monggo pinarak mriki Pak Gareng. Yuk. Alhamdulillahirabbil alamin. Sugeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Cahyo Puntadi. Lah nggih. Pak Sange Mbok Limbo. Nggih. Nderek Gladiajar. Nembe sepindhah Mas nggih. Nggih. Alhamdulillah muga-muga pinaringan wilujeng slamet mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin. Penonton kaya ngene bane lho Mas. Pripun? Padahal niku wau Jawahe nggih kados ngaten. Nggih. Ning kok nggih wah jan penonton tenggene bringen niku lho. Wah kok nggih tetep kathah sanget. Awit niki nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Mbok bilih kula niki lek dalu menika mboten tanggapan. Dalu menika sanes yen ngendikane jenengan bintang tamu. Kula niku lek teng Ponorogo namung nderek dolan badhe sungkem panjenenganipun Rama Mujita. Iku Intinipun badhe sungkem. nggih badhe sowan sungkem karo badan. Sing sepisan kula badan kalih ingkang Hamengku Gati, ingkang angka kalih menika badan dulur-dulur kula sing tenggene Bringin. Nggih. Wow, kok lek papane kula ki ditanggap lho Mas, esuk nanggap kula. Awan nanggap kula, bengi kula lak nggih pun boten tanggapan melih Mas wonten iki. Lah napa? Lah nggih namung derek ketut buri jenengan nonton wayang rai kula celoteni namung wonten. Panjenengan asring tindak wonten ing Ponorogo menika tegesipun dipun tresnani kalih Kyai Ponorogo. Leres Mas Cahyo menika Kula nggih sok nonton teng YouTube. Jenengan niku ndereke Mas Guritno, nggih ndereke Mas Ipung Purbasasongko, Mbah Yatno. Mesti nggih duete kalih Mbak Elisa. Jenengan nek teng YouTube ngadeg berdua kalih Mbak Elisa, wah luar biasa. Mbak Elisa jeneng kaya Batari Kumoratih, jenengan kaya komodo. kula ki senes komodo Mas Cahyo. Lah napa? Kadal. Oh,
menungso kan nggih nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Paribasane kula dalah panjenengan teng mriki nuwun sewu priyayi Ponorogo niku priyayi ingkang kebak ingkang mulyan, seneng budaya, seneng nanggap wayang. Nggih. Pangkat paribasane dadi wisatane, nanggap wayang tontonan dadi camilane. Niku lho. Koe minded kalih wayang nggih. Nggih, kula Pak Mujito nuwun sewu ora nduduhne pangkate. Mboten nduduhne derajate, mboten nduduhne donya panduwene ning Pak Mujito niku sami kalih kula, Mas. Lho. Samine nggih napa Wah, njenengan Pak madak-madake Pak Mujito? Pak Mujito ki najan seorang perwira. Nuwun Nggih. sewu lho, nuwun sewu lho. Biasane niku lho pun gadah embel-embel niku dugi pundi-pundi niku mawi napa niku sing teng mriki mbel-belan niku dibeto matuk. Oh nggih. Beto kondur teng desa. Ning lek Pak Mujito mboten. Kaya aku, Mas. Teko dok ki najan kula nggih gareng kadang kala dagel. Nggih. Aku budal ki ya gur celono nandeg nganggo srandal jepit klambi kula elek ngoten. Mlebu bleng Pak Mujito ngomong monggo Mas, wajane teng wingking digilati. Wong ya wong lek jenengan kan nggih wong napa niku dinomersatukan Mas Cahyo. Nuwun sewu ngendikane jenengan foto mawon ngantos setengah jam. Nggih. Bukesi setengah jam. Menika adik kula sing saking Kulung setengah jam. Sedaya Widyawati setengah jam padha foto. Jenengan nggih foto? Oh, sak jam foto, Mas. Setengah jam lah kula malah sak jam. Ing bar ngoten plengos ngoten langsung dihapus. Lho. Lah sebabnya lah kebanggaan to iso foto kalih gareng. Walah alah wong memorine wis bah lho Mas, ngerti rai putih iki memorine langsung full, Mas. Wau niku pas kula badhe foto mlebet mriku, Nggih. enten bayi sik cilik ngoten niku nangis wer-wer-wer. Bareng kula jak foto alhamdulillah langsung meneng Mas gareng. Wah, sami kali kula Mas Iwang. Jenengan nggih kalih Lho bayi. lho. Wah, napa meneh bayi foto jepret mari nangis. Nggih. Terus napa niku lari putri-putri cantik, teng kula seneng. Bareng to wong meteng, Mas. Foto jebret ngoten plengos ngono, amit-amit jabang bayi. Wong kok ya kula njenengake nggih ampun sia-sia. Mboten. Wah, nggih. Alhamdulillah saestu Mas. Nggih. Saged sowan nderekne panjenengan Mas Cahyo Puntadi, Nggih. seorang dalang dan seorang dosen, seorang pesinden dan juga seorang dosen ingkang dados tolak ukuring kula anggen kula ngudi kawruh tenggene budaya Jawa Mas. Inggih. Muga-muga ora keluwihan ya ora kekurangan. Amin ya rabbal Tata alamin. cara anggah ungguh etika dan estetika niku kula tut pingking panjenengan clear wonten pundi kemawon Mas Cahyo. Nggih. Menika dalam rangka tasyakuran pernikahan pun prisa mantenipun sinten? Patene kula lali lho Mas, asmane lali pun gak kula ki bapak kula tani, mbok kula nggih tani, kula dhewe namung sing derajate dhuwur. Kula ki mboten sombong lho Mas. Jenengan derajate Lho, dhuwur. Pak Mujito, Mas Manten niku sarjana hukum. Lho, kula nggih SPD lho Mas. Wah, sarjana pendidikan. Sumpek perkara duit. Ya ampun ngoten. Wah, nggih, wah, nggih. Temanten kakung menika Raka Mas Bribda Arbi Yuda Pradana kalian Mbak Yuroro Nindi Ridi Astuti SPD. Nggih, wah, niki nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Najan kula ki omah-omah men kepara 20 taun yen badhe ngomongi badhe napa niku nuturi niku pun paribasane nguyahi segara. Namung nderek dedonga kula mawon ikhlas lillahi taala saking krentek ati kula. Nggih. Kula dongakne dulur kula lanang, dulur kula wedok anggenipun bangun Bali Wisma. Muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya Pikantuk rabbal alamin. wahyu kang tinemu, pikantuk wahyu jodoh ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, ukea rejeki panjang yuswa. Amin. Kula pitados menawi donga panjenengan menika gedhe dayane tur ya mandi
Wong nyatanipun jenengan nggih anggenipun bebrayan lak nggih dipun paringi guyub rukun mawon to? Nggih to, Mas. Nggih. Wong guyub rukun alhamdulillah wong jenenge paugerane wong tuwa Mas nuwun sewu. Nggih. Bapake ayu kaya apa kuwi tetep bojomu. Cantika kaya apa ngendikane jenengan tetep Nggih. bojomu. Lah kula kan nggih to ngoten. Leres. Dolan tenggene Mall Madiun. Pripun? Lah teng mriku niku panggih artis kondang wantik. Nggih. Kula mlaku mling jebul Mas. Ayu bojone jenengan. Ayu kono Mas. Lho. Nuwun sewu warah agama niku sampun paring piwulang, nadyan to wong wadon ayu digelar teng jagat, piye carane awake dhewe tetep menganggep lamun to bojo ki sing ayu dhewe ngono lho. Lah sakjane kula nggih wonten ning lek masalah kesetiaan nuwun sewu lho. Pripun? Wong jenengan ngendikan mawon badhe remen kali Mbak Elisa nuwun sewu. Mbak Kesi pun ngendikan, "Oh iki bojoku." Ning nggih kalah romantis kalih kula, Mas. Kok iso? Kula nuwun sewu, bojoku ki ning dinggon tak gandeng, Mas. Jan ketok rukun temenan. Ketok mesra. Ponorogo tak gandeng. Jak pundi melih? Tak teng Madiun kula gandeng. Nggih. Tenggene Surabaya kula gandeng. Mlebu tenggene mall sebelah niku kula gandeng. Mesra banget nggih. Mergo lek mboten kula gandeng nggih njupuki napa-napa. Oh, padahal niki kula nggih nyambut damel. Lho sampean kudune ya tanggung jawab. Seorang laki-laki apa sing dikersakne bojo ya dipinangkani men sampean duwe kawibawan ngono kuwi. Nggih kula pinangkani. Kula pinangkani lho niku kula pinangkani saestu Mas. Nggih. Kula jupuk ning ngoten, bare tenggene kasir kula balekne melih ngoten. Lho, lah terus mulai ora nggo apa-apa. Lah yo sabar. Kula kan nggih mboten sabar trimo karo pawehe sing wong lanang. Kula kan nggih ngoten. Sami kalih putranipun panjenenganipun Pak Pujito. Pokoke yo jenenge awake dhewe najan wis pangkate dhuwur lho Mbak yo, Dik. Pawake dhewe kudu nrimo apa sing dadi pawehe Gusti. Nggih ngoten. Dawuh leres nggih nggih. Lah niki mumpung Mbak Elisa sampun jeneng pinarak wonten mriki, dasaripun sampun sawetawis dangu mboten pinanggih. Leres Mas. Jenengan kajenge dipun kancani Mbak Lisa nggih? Injih siap. Monggo jumeneng Mbak Lisa. Aja dipleroki. Monggo, yuk dados Madangkara. Yuk. Pripun Mbak Lisa kabare? Jeng ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu macange Yulimbo Pak Yoyo. Nggih. Ingkang kula hormati kula tresnani. Pripun? Kula hormati kula tresnani. Nah, sampean muni tresnani jari ku iso teles dhewe lho Mbak. Ya kaya grogi ngoten lho sampean. Terus jenengane saya tambah ya suwane kok ngibarate kaya emas ni malah kaya sinangkling kaya digosok satemah mencorong mawa cahya kuntabi ngono lho. Semunar ngono lho Mbak Lisa. Kok gitu? Oh iya. Maksudnya tresno itu kan sebagai sosok seniman yang dalang sing tak puja-puja ngono lho, tak idolakan ngono. Ora tresno sing kaya ngono gitu loh. Jadi emang mungkin sinarnya itu mung mergo bar pedot. Aku ki lho, aku
Aku ki lho rungokno El. Wah, iki bukesi ya sumunar mawa cahya lho ya niki. Aku ki lho neng omah dadi bojone meh 15 tahun. Ora tau lho dilem-lem kaya awakmu El. Aduh, piye iki? Piye Masa to, Bu? Masa gak pernah dilem to, Bu? Ya, malah ngelem awakmu iku lho El. Jane ya bukesi. Ngaten lho, Pak. Nun sewu itu pendapat yang salah. Bukesi teng dalem ya tak lem ning panjenengane ora krasa. Malah nun sewu rekai lak mbiyen bar umroh to. Dadi sithik akeh ngerti basa Arab. Lah, jebul wong Arab kuwi, wong lanang ngelem karo bojone sing putih kemerah-merahan ki ling undang piye? Ya Humairah. Putih kemerah-merahan kuwi ya Humairah. Bukesi ya tak undang ya Humairah. Ora mungkin peh ireng tak undang Hajar Aswad ora mungkin. Ini kan berarti menunjukkan rasa tresnone. Rasa tresno kuwi mau digambarne kena saka apa wae. Nah, selagine audio awake dhewe yen belen bengi iki ya kaya ngene iki kepenak. nah kandhane. Iki jenenge enek kanca-kanca YouTube, Mas. Piye? Yen belen manggone kepenak nek kono ditata ya becik manggone. Menika sindenipun Madangkara mawi biru mawi pethak tata nggih penak sarang. Penak. Nggih sarang nggih penak. Kula Pak Cahyo Kundati niku yen ngendikane kalih bojo mesti kepenak supaya rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Lah iki pertanyaane siji. Apa, Mas? Kowe kapan? Iki lho, aja takon bab kuwi. Sing jenenge tresna karo jodoh kuwi kudu dibedakake. Wong nek umur sakmene, nek diomongi ora payu-payu, engko selak tuwek, engko selak dadi perawan tuwa. Aja, iki berarti wong lagi golek jati dirine. Urung ketemu jodone, kudu dibedakake antarane jodoh karo tresna. Umpamane jodoh. Nek wong saka tresna dhisik ya. Tresna. Ya, nek wong tresna kuwi arep suwene kaya ngapa? Kuwi iso ora dadi jodone. Nek ora dadi jodone pedhot tak dung-dung, pedhot tak dung-dung asyik tak dung-dung pedhot. Kuwi, tapi nek jenenge tresna arep kaya ngapa paribasane esuk sore dolan, esuk sore mlebu sak mobil, yen udu jodone kuwi bakal pedhot dung-dung asolole tak dung-dung tempat. Yo, kuwi mau tresna bedane karo jodoh. Jodoh arep diawali maune ora tresna mung dijodohke karo wong tuwa utawa misale ketemu langsung srek ning ati. Wah, kaya-kaya iki ana sinar sing bakal dadi jodohku. Lah kuwi diwiwiti saka barengan engko tuwuhe rasa tresna nek wis dadi siji. Kaya dulure dhewe sing manggon ning Bringin, bengi iki temu wahyuning jodoh, wahyuning katentreman. Nah, iso muga-muga jogo dadi tresna, dadi jodoh. Lah, Ora nggih tak tungtung. Ora. tuntungan sing mau. Ora tak tungtung khusus seniman. Oh, wong mriko lek tak tungtung kula del. Mak jedor. Ning nadyan kaya ngapa Mbak Nun sewu jenengan kok ngendika apa wae kata-kata mutiara sebagus apapun ning nyatane praktekke jenengan kan nun sewu angel mendapatkan jodoh yang sesuai dengan idaman hati. Mergo napa jenengan ora ngerti makna dari mencintai atau makna dari cinta itu sendiri. Oh, tolong dijelaskan. Sampeyan lagi. Awake dhewe socone lho. Rasung geleng lho, kudu iso gelar iki. Coba tresna kaya ngapa? Dirwane ya. Jepiro buken sira kira-kira. Dirwane ya. Tak tungtung asolole. Wong iso Cinta. iso gulu. Reng, rono cinta adalah anugerah suci dari ilahi yang mempunyai kekuatan luar biasa untuk menuju ketenangan, kenyamanan, kesenangan dan juga keselamatan dunia sampai akhir. Itulah cinta sejati. Luar biasa. Luar Nek keplok berarti benar. Ya, iya. Ora dobo. Ora dobol, berarti kita ini bener tenan iki. Lah iya. Kok ya Apa ya nek cinta. Nah, terus yang nomor loro kuwi mau apa? Cinta, terus Napa? jenengan mau ngendikan Mencintai toh. mencintai. Mencintai itu artinya adalah ketika kita tidak menyakiti,
dan siap dengan ikhlas menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai, itulah makna dari mencintai. Oh, aku ya duwe. Apa? Aku ya duwe jenengan wau kan jodoh karo tresno. Aku nomor 1 kuwi jenenge bojo. Oh. B O J O. B. Berangkat dari suka duka sekarang menjadi cinta yang bermesraan. O. Orang tua sudahlah merestui Kalimantan tresno, Ponorogo ya tresno. J. Jadilah teman hidupmu sampai akhir hayat. Satu sampai mati. Terakhir O. Oleh karena itu jalinlah rumah tangga Anda, rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Kuwi lek bojo kuwi jenengan mesti wis apalan. Saiki tak tambahi istri. Istri. I S T R I. I. Mas, Apa? isih cethuk pisan kuwi urung tau lho, kuwi mergo kudu apalanku. Loh, zaman saiki iki sing jenenge pelawak dituntut harus cepat, cerdas berpikir, ngono kuwi. Istri. Heeh. I. Nun sewu lho dongane lho Mas nggih. Iki padha karo tes-tesan biyen Mas arep dadi tentara iki ya kaya iki. Hati-hati tenan. Lah kene dosen lho, kene wong tani lho. Urang-urung bingung piye ning ndas. Istri. I. Insya Allah beliau akan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Iki mau sakinah ya penguat. Wis to meneng wae kadung mumet ndasku lho. Kaya Bar iki ra entuk ngangge sakinah. ora kenek. S. Setelah, Sakinah. setelah itu Anda harus selalu rukun, Anda selalu memadu kasih supaya keluarga Anda menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Nggih, dagelan telek. Muga-muga nggon ra ono. T. T. Tatak tutuk ngantos pupu sing yuswa, dongane kaken-kaken ninen-ninen andeng waringen sakinah, mawaddah, warohmah. R. R regu-regu paribasane mrono dijak, mulih dijrak, oleh rejeki sak kepel diwenehne sak kepel, oleh rejeki sak rinjing diwenehne sak rinjing. Muga kuwi jenenge wong keluargane sakinah, mawaddah, warohmah. Sik, terakhir I. Para penonton kula nyuwun, mangki yen pas sakinah bareng mawon ben pucet raine. Ayo, nah. I. Insyaallah begini iki kula pun lunas, Mas. Lah sakinah. Ora dituki mergo lek bareng-bareng kula kuwirangan. Yo. Apik Mas. Alhamdulillah barokah. Kok sik urung rampung. Wis to, Mas. Contoh iki ya, Wis, mesti Mas. enek sing apik, enek sing elek. Enek sing Bolo tengen Pandhawa ki apik, Kurawa ki elek. Elek. Dadi contone aja bab sing apik tok, Nggih. nek sing elek. Lek istri utawa bojo men lak apik. Apik. Mongko lek seneng karo wong sing kuwi dudu bojone, iki lak jenenge cara kene demenan. Demenan. Persuku demenan. Sakinah. Ayo. D. D. Demen dolan ning ora kandha bojone. Ayo, persuku ae. Mendak tinggal yasinan wae kok wis do glunduk. Lho, An terakhir. anake wis turu, ayo budal. Pengalaman kaya. Wah, Mas. Sik tambane aja geleng. Hobi, Mas. Persuku selingkuh secepat. Yuk. Serba cepat dan harus dapat. Wong selingkuh ki kudu cepet lah, ora cepet ora iso. Lah kok tukang YouTube lho. Ya lek kulino iki to. Nggih. Oh iya. Li. Li nambaran ati tresno, mergo kasembadan gledek ning koper kono. NG. Ngendikane Prawinase sing penting ora konangan, ora dosa. Kowe alah. Terakhir kok. Kok ya kok piye iki? Kok lek konangan lho Mas, ngati-ati. Kok konangan piye? Lah ya kok ki lho angel lho Mas lek kok ki. Lha kudu iso. Lek ra iso tarik kembali, ayo. Kok Kok. niku tegese ora kena angkuh karo bojone.
Kulino bola ben aja ngerti awake dhewe ning hubungane. Lho. Kulino naik ya sering. Lah aku ora kulino piye. Wong kene hobi. Lah iya. Hobi padane. Oh, biyen coba teng sik buka sapa sing nyang pisanan. Kowe. Wah, jenengan. Weh. Dapurmu sing kowe sing bayari aku ngono lho. Alah kula nggih jalan diletok ya. Ngapunten Mas Cahyo nggih. Mboten napa-napa. Gudange ilmu, gudange budaya nggih Mbak Elisa, ugi gudange agama. Nggih. Sing teng mriki menika pondok pesantren pun pondok. Darul Fikri. Leres, pondok Gonto. Nah. Wonten mriko Arisalah, Wali wonten Songo. Maya, wonten Almawadah. Nggih. Nuwun sewu jenengan nggih lulusan pondok, Mbak. Aku keresen nih. Wah, langsung kobong wis. Mbok lulu nggih ngono apa piye kok malah ngobong. Mesake lek gawe setelan lho. Aku ra mudeng tenan. Aku kene ku golek sepelan ning ku nggih ae kadhe kinate karo Mas Yoyo. Kuwi banyolane entek-entekane pondok bersalin kae lho. Malah muni aku Kristen. Wah, Ngomong kok pondok bersalin ndak aku kok ngomong ning pondok kuwi ora ngaji iki bakul cilok kae lho. Ngono lho kok ya. Lah ya ora ngejak anu kok bel sepel-sepelan no. Nggih. Saya Mbak Lisa nun sewu jenengan kan sudah milih-milih lelaki balik kuwi mau. Monggo yo sing nate gandeng karo sam. Piye Oh, carane ben gak Iki- ngomongin ini malah aku ben perhatian karo sampean ben ketok. ini lo Bu Kesi lo nggak tahu, malah Pak Yoyo tuh tahu duluan lo kalau aku pedot. Hah? 10 tahun Lah sampean yo omong karo aku terus mau ngomongi mari kaget. lah lek miwiti jenengan nok lewe karo aku Mbak. Oh, langsung tiba-tiba ngerti perasaan. Lah aku kan guru muni ngene, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Awan ngono, nyapa lek nyauri sampean kok alhamdulillah aku wis pedhot, Pak. Oh, Lah kok ngono. bentar, jangan. Lho, ngono kok ngono muni kaya. Mas, Apa? lanjutkan. Kowe jabatamu apa lanjutkan lho. Lho, Pak niku nggih ngoten nek ketoke seneng greget saute kepenak ya monggo. Oh, iki jenenge chemistry ya. Lah iya. Lah nek kono kan istri. Lah lek iki kan chemistry. Aja wedi karo Bu Kesi, Mbak Lisa lek panjenengan diakoni ya ora apa-apa ngono Enggak, kuwi. tadi Bu Kesi lo udah WA sama aku. Apa? Sing semangat yo El, yang penting tuh berkarir dulu aja enggak apa-apa. Tapi golek muga-muga entuk jodohmu ning aja Pak Yoyo gitu. Aku udah diwanti-wanti. Iya bener Bu Kesi, lan kuwi dawuhe Bu Kesi kudu kok estokke. Harus kamu laksanakan. Dawuhe lak aja karo Pak Yoyo ngono to. Ning milih yo kicah yo kuntadi. Nah. Allahumma. Oh iki kok yo melu doaku kabeh. Lah upamane yo aku kan yo melu seneng to kok. Oh biasane tanggapan ning Ponorogo yo gur pisan iki kok lek karo awakmu kan yo melok. Lho Pak Gareng, Pripun jenengan Ibu? boten preso pripun ati kula. Kula niku ibarate wayang ngoten Dewi Wara Sembadra sing digarwa karo Raden Janaka. Panjenengan presa ta? Nggih. Raden Janaka menika lelananging jagat sing garwane ora mung trima siji, ning saketi midodari ibarate. Nah, liyan aku ki ibarate Sembadra, atiku ki wis jembar. Aku malah remen seneng mergo apa? Bojoku kuwi berarti lelananging jagat, dadi idolane wong wedok sak donya. Mergo apa? Bojoku pinter melindungi wong wedok sing ayu-ayu tur atine apik. Aku kemudi madu karo Lisa ya ora apa-apa. Mas Yoyo. Malah penak. Nuwun sewu Mbak Elisa nggih. Nuwun sewu Mas Yoyo. Kenapa? Kula pun gadah langganan jamu teng Ponorogo. Lambemu aku sing enom ora perlu ngono kuwi. Lah terus ngangge apa? Ora nggih apa-apa ngene iki sing bakoh padane awakmu ora yo. Aku lah. Isih rosa kok. Rosa lho. Hah? Rosa. Luweh ora sing penting kita wis beda keyakinan. Jadi Beda keyakinan. Lah Mergo aku Islam sampean Kristen ngono to. Lah keyakinan piye? Keyakinan piye? kamu yakin sama aku. Terus kono? Aku rodok yakin. Biar muni gak yakin rawani. Ora wani. Wedi lek tak santet kok badul. Kok kandhane Nembang Mbak Lisa nembang. siap. Ada surat-surat juga, tadi ada salam-salam juga. Wah, ini tulisannya apa Mas?